Adicara selajengipun nun inggih mauidhatul hasanah saha doa penutup ingkang badhe dipun sabda dening panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Asnawi dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Asnawi wekdal saha panggenan dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syarrafal Qur'an kalamahul qadim ja'alahu rahmatan wa hudan lil alamin fi qulubi kulli alimin wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wassalatu wassalamu ala man zayyana akhlaqahu wa ahwalahu wa af'alahu bil Qur'anil Karim faj'alahu qudwatan wa uswatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi warrasaha fi qulubi kulli alimin min ummatihi fasara min ahlillah fi ardih tahta sama'ih wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa muhibbihi ila yaumil liqa'ih. Ahsin bil qail haitsu qal likulli syai'in qalbun wa qalbul Qur'an yasin. Amma ba'd. Ngarsanipun sedaya para huffaz utaminipun panjenenganipun Al-Alim Ibn Al-Alim Al-Qari Al-Hafidh Rama Kiai Haji Abdul Basit Al-Habib ingkang kula mulyakaken selaku Sahibul Ma'had Darul Furqan. Sedaya para asatidah ingkang derek khidmah nyampaiaken afdholil kalam dateng manahipun para santri putra putri, para wali santri ingkang kula mulyakaken kawula hormati, para santri putra putri ingkang kawula tresnani, kawula banggaaken, kawula dongaaken mugi-mugi dados putra putri ingkang sholih sholihah ingkang lumeber dhateng kula khususipun lan keluarga kula. Alhamdulillah dalu niki dalem kadawan dawuh matur minangka sambutan ingkang terakhir wonten ing acara haflah walimatul hidaq. Mugi-mugi napa ingkang dalem aturake mangke wonten manfaatipun. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, sesuatu yang besar pasti manfaatnya besar, nilainya besar, pengaruhnya besar. Sesuatu ingkang istimewa mesti mampu ndadosaken perkara sae sanes dadi istimewa. Kados ingkang sampun kita mangertosi sesarengan, mboten enten senes inggih
Kalamullah al-qadim Al-Qur'anul Karim. Kathah dawuh-dawuh ingkang nerangaken keistimewaanipun Al-Qur'an. Ingkang sanget jelas lan saged dipun raosake mandhape Al-Qur'an dipun dekek tenggene bulan ingkang paling istimewa, Syahrul Ramadan. Syahrul Ramadan dipilihaken malam ingkang paling istimewa, Lailatul Qadar. Kebesaranipun Al-Qur'an ugi saged kita waos, kita raosaken kemukjizatanipun senaosa kita dereng sempat faham tentang makna-maknanipun. Nembe mujarradul qiraah mawon sampun dados afdalu a'mali ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tilawatul Quran. Hal menika dipun sampaiaken Imam Ahmad bin Hambal nalika ngipi kepanggih Allah genep sing nomor 100. Beliau ngipi kepanggih Allah ping 909. Lajeng ngendikan, nek aku diparingi ngipi kepethuk Allah meneh, aku ape takon. Genep sing nomor 100 matur, ya Allah, ma afdalul a'mal. Dipun jawab Allah, tilawatul Quran. Bifahmin am bi ghairi fahmin. Tek faham, tek ora faham. Mujarradul qiraah sampun dados amal ingkang istimewa. Termasuk malih mujarradun nadhrul Quran ugi amal ingkang istimewa. Wonten perkawis namung didelok tok sampun beto barokah mirsani Quran, mirsani Ka'bah, mirsani wajah tiyang sholih, mirsani wajah bapak ibune piyambak. Niku mujarradun nazar sampun ngasilaken barokah ingkang ageng. Allah Subhanahu wa taala dawuh tenggene Al-Qur'an sing dawuh niki sering dipun sampaiaken dening para rama-rama yai. Setiap ayat sing nerangno Al-Qur'an niku sami kalayan ayat sing nerangno dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Rasulullah khuluquhul Qur'an. Dados nerangno Al-Qur'an sami kalayan nerangno Kanjeng Nabi, nerangaken Kanjeng Nabi sami kalayan nerangaken Al-Qur'an. Nah, kados nalika Siti Aisyah ditangkleti tiyang. Kaifa kana Rasulullah, dipun jawab khuluquhul Qur'an. Sampeyan nek kepengen roh Kanjeng Nabi yo pahami Quran. Seberapa sampean paham Quran, seberapa badhe paham Kanjeng Nabi. Akhlakipun Kanjeng Nabi nggih wujud bentuk amaliyah ingkang medal saking Al-Qur'an. Bahasane tiyang sakmiki, akhlakipun Kanjeng Nabi adalah pengimplementasian Al-Qur'an. Karena khuluquhul Qur'an.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa shifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Nek boten lepat ayate ngoten. Nek menawi lepat ingkang pirsa wajib ngemutake. Ya ayyuhan nasu he elingo kabeh manusa. Qad ja'atkum temenan wis teka nang sliramu kabeh. Mau'izatun apa pitutur kang agung tur sempurna. Min rabbikum kang murni sangka pangeranmu. Wa syifaun lan tamba kang banget agunge banget sempurnane. Lima kanggo penyakit opae fisuduri sing no ati. Wa hudan lan pituduh kang banget agunge banget sempurnane. Wa rahmatun lan rahmat kang banget agunge banget sempurnane ning ora angger wong saged nampa mau'izah hudan rahmah syifa sebatas lil mukminin. Kanggene tiang-tiang sing do iman. Maknane tiang sing mangke dikersakno Allah iman niku ndelalah gampil nampa Quran. Ora kok wis mukmin kok dikei hidayah. Mboten ngoten. Jadi wong-wong sing engko bakale dadi mukmin iku purun mirengaken Quran. Contone sahabat Umar. Nek sing terah pancen ora bakal mukmin ya ora krungu. Krungu mboten purun nampa. Contone Abu Jahal. Abu Jahal niku nggih mireng Quran diwaca, tapi kok ndak iso entuk hudan. Apa pituduhe Quran kurang mandes, kurang jelas, kurang padang? Mboten. Mergo yang bersangkutan menutup diri. Kanjeng Nabi niku dipadhakake bulan srengenge Quran nggih ngoten. Anta syamsun anta badrun. Kanjeng Nabi jenengan niku srengenge, jenengan niku bulan. Niki menggah cara ngelmune tiyang Arab tasbih sing paling balik nggih anta syamsun anta badrun. Mergo buang wajah syabah, buang adat tasbih. Jadi seolah-olah Kanjeng Nabi ku kahanane Samsun. Ora mung kaya Samsun. Kahanane Badrun, ora mung kaya Badrun. Bahkan ba'dul ulama ngendikan apapun yang ditasbihkan kateng Kanjeng Nabi iku mlebu tenggene tasbih maklub. Kuwale. Mestine srengenge kaya Kanjeng Nabi, mboten Kanjeng Nabi kaya srengenge. Bulan kaya Kanjeng Nabi, mergo termasuk tasbih iso ditampa iku wajah sabah sing nok nggone. Musabbah kudu musabbah beh kudu luweh kuat
dibanding wajah sapa sing nok nggone musyabbah. Zaidun ka'asadin. Zaid kaya macan, wajah sabae kendele. Kendel sing nok nggone macan kalih kendel sing nok nggone Zaid kathah pundi? Kathah sing nok nggone macan. Musyabbah be. Lah nek Rasulullah dipadakno bulan, padang pundi Kanjeng Nabi kalih bulan? Padang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dipadakno srengenge mongko padang Kanjeng Nabi. Niki barang sing musyahad. Ora kok ulama iku mubalaghah hulu. Madakno sing dibanget-bangetno ngasih ora masuk akal mboten. Pancen srengenge kalih Kanjeng Nabi ku padang Kanjeng Nabi. Dengan bukti Kanjeng Nabi nek melampah mboten enten ayang-ayange. Sebabnya napa? Padang Kanjeng Nabi ne dibanding srengenge ngene. Lek wonten lilin dijejerno neon sing ana layangane neone napa liline? Liline metu layangane. Mergo padang neone. Ora mungkin lilin dijejerno neon, neone metu layangane. Mboten mungkin. Seandainya ada orang mampu terbang di balik matahari sana, pas Kanjeng Nabi liwat, wong mau roh layangane matahari. Mergo luweh padang Kanjeng Nabi. Hissan wa maknan. Kok iso nggih? Hissan. Kanjeng Nabi niku secara indra luweh padang Kanjeng Nabi dibanding matahari, buktine wau dak ana layangane. Hissan wa maknan, kekuatane matahari, padange matahari karo kekuatan padange Kanjeng Nabi luweh kuat padange Kanjeng Nabi. Kok iso? Nggih. Matahari namung madangi perkara-perkara sing mahsus. Tapi matahari ora mampu madangi ati. Jadi upama nuwun sewu, ana wong kok bedol iku dipeme nok ngisor matahari ya mok garing tok. Ora ngalih dadi apik. Niki maknawi. Tapi nuwun sewu, akhlak sejelek apapun lek sampun kepanggih Kanjeng Nabi niku saged ada pengaruh ingkang inggil. Mulane kuwatah tiang-tiang kafir sing masuk Islam. Nggih. Yang menjadi permasalahan jarene luweh padang katimbang matahari. Kok ijo ana sing kafir? Nek sampeyan ana matahari terbit, ana dadak sing ora kena sinare. Wonten. Napa? Sing nok jero gedung. Sing nok jero gua. Sing nok ngisor atap. Niki mboten kok srengengene kurang padang, tapi perkarane sing menutup diri. Jadi nek ngasek Abu Jahal ora hasil Islam mergo Abu Jahal sing emoh dileboni Islam. Mulane wa rahmatul lil mu'minin. Alhamdulillah kula jenengan termasuk mukminin. Dadi ana kesempatan mesti
pikantuk mauidhae Quran, syifae Quran, hidayahe Quran, rahmatipun Al-Quran. Mergo mukminin. Dados tasbih iku nek wajah sabae fi jami'il wujuh iku sempurnane tasbih. Nek sing kathah fi aksaril wujuh. Terkadang fi ba'dil wujuh niku nggih pun saged dienggo tasbih. Lah nek tasbih Kanjeng Nabi dipadakno napa wae niku kelebet maklub. Nggih, sampeyan nek muni, wah bos iku lho kaya napa sing bos sing luwih gedhe dibadakno sing luwih cilik niku kan maklub namine nggih. Mergo kuwalik. Nah niki Kanjeng Nabi nggih ngoten. Nah, saiki nurul Quran nggih ngoten. Sami kalayan nurun Nabi, mulane Mbah Yai nate dawuh, apa sifat sing nok Quran kok nerangno Kanjeng Nabi iku padha karo nerangno Al-Qur'an. Niki istimewane Kanjeng Nabi uga istimewane Al-Qur'an. Pramila para ulama-ulama ahli Quran niku masyaallah nggih. Kula jenengan niki nggih ora trima tebih kalih ulama ahli Quran. Nembe ngapalane tok niku pun wis adohe ra karuan nggih. Lah kula dereng ngapal, kula jenengan sing dereng ngapal niku mawon wis masyaallah tebihe ra karu-karuan. Mongko per huruf ora trima per kalimah. Niku nek ling maca ngangge wudu kalih dosa derajat. Bi ghairil wudu 10. Fi waktu sholat 50. Bayangno. Nggih mulane tenggene kitab napa niku pesene Kanjeng Nabi ring Sayyidina Ali niku nek was ndres Quran kon maca kalih napa salat. Go napa 50 niku. Nggih ra nek biasa ngeten iki boten gadah wudu 10 pun, gadah wudu 20. Sak jerone salat 50. Masyaallah. Iku nek mulai bismillahirrahmanirrahim. Tuk minal jinnati wan nas pinten hurufe? Pinten? 6606. Walah wis masyaallah. Hatam pisan ngene wis komputere nggono tal angel pun. Iki istimewane tiyang hafal Quran. Mulane hamilul Quran hamilu royatil Islam. Penghafal Al-Quran adalah pembawa panji-panji Islam. Niku istimewane mujarradul hifdzi. Napa malih nek sampun dipun amalake. Mulane pesene Mbah Yai nek ana wong pun diparingi hafal Quran kok atine duwe anggapan bahwa di luar sana masih ada orang yang diberi nikmat melebihi saya, niku lepat dalam berpola pikir. Nah, pramila adik-adik ingkang badhe diwisuda niki sing bangga, sing seneng, ning aja dienggo bangga-banggaan, ning sing bangga. Mergo ati didekeki kalamullah. Dereng mangke nek badhe sowan Allah dipapak Quran. Monggo kita dugekake malih dawuhipun Allah. Ya ayyuhan nasu in apa wae? Qad ja'atkum. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifa. He elinga kabeh manusa. Wis temenan wis teka nang sira kabeh mau'izatun apa pitutur. Menawi isine ja'atkum mau'izatun niku Quran pun pas. Mau'izatun masdar. Nek isine Kanjeng Nabi
Qad ja'atkum mau'izatun kok mboten wa'izun. Niki wonten nilai mubalaghah malih. Mergo masdar niku nek didadekno musnad ilaih, ja'atkum mau'izatun musnad ilaih. Niku ana nilai mubalaghah. Nek ja'akum wa'izun niku lumrah. Wis teka nang kowe kabeh wa'idun sapa wong sing nuturi. Tapi nek ja'atkum mau'izatun wis teka sapa pitutur. Zaidun adilun kalih Zaidun adlun niku istimewa Zaidun adlun. Mergo nek Zaidun adilun Zaid wong sing adil. Ana wonge. Nek Zaidun adilun saking adile seolah-olah Zaid iku sifat adil. Oh ngoten niku. Mulane Mbah Tur nate dawuh. Inna syababa wal faragha wal jidah. Nek Mbah Tur nek Mbah Mun nek maca wal jadah. Sing teng tulis teng kitab-kitab mufsidatun lil mar'i ayyam mufsidah. Nek Mbah Tur mboten. Inna syababa wal faragha wal jidah mafsadatun lil mar'i ayyam mafsadah. Nek mufsidatun perkara sing ndadekno hancur. Dadi nek ana wong kok duwe sifat telu mau dirusak karo perkara telu mau. Nek mafsadatun kumpule perkara telu iku wis merupakan kehancuran, ora usah dihancur wis merupakan kehancuran. Iku nek mafsadah. Niki Mbah Tur nate nerangno ngoten. Apa iku? Inna syababa nom wal faragha nganggur wal jidah nak Mbah Mun wal jadah sugih. Nom nganggur sugih mesti rusak. Mergo nom iku senengane nuruti nafsu. Sing iso nuruti nafsu niku sing nom-nom. Nganggur sisan. Ana duwite wis wajib hancure. Kon ora hancur ora iso. Dilongi siji wis rada mending nggih. 6 sibuk diete akeh wis rada mending. Mergo sibuk ora kober neko-neko. 6 sibuk ra ndedit iku ya wis tambah rapate iso. Nggih. Sing wis dak iso lapo-lapo, tuwa sibuk ra ndedit. Walah. Setan ape nggodha iku wis wegah. Digodha ngasek memet iku ora bakal mlaku ring ndi wong duwite ra ono sibuk sisan. Wis tuwa sisan. Mlakune tok wis wegah. Dadi ora usah didudoi kemaksiat iku wis dak iso lapo-lapo iku nek wis. Mulane Dewe Bayai lamun kowe nom aja ngasek nganggur. Lamun kowe nom nganggur aja ngasek sugih. Oke. Dadi lamun kowe sugih nganggur tuwa ora apa-apa. Tapi nek telu niki nglumpuk mafsadatun. Dzatiyatul mafsadah iku telu iki ana. Iki mesti hancur. Lah nek mufsidah ngenteni telu iki engko bereaksi lagi rusak. Nek Mbah Tur maknane macane mboten ngoten. Kumpule telu iki wis merupakan kehancuran. Banjur Mbah Tur niku teliti sanget. Kula emut zaman wonten sambutan terus gilirane Mbah Yai. Antara ulama dan umara harus kerjasama. Niku Mbah Tur ora trima. Ulama kok kerjasama karo umara.
Ora iso. Sing bener ulama karo umara kudu sama-sama kerja. Bahasa kok ngoten nggih, sama-sama kerja. Dadi bupatine ya kerja, kiyaine ya aja kiai kerja sama karo bupati. Engko kiyaine njaluk bagian borong jembatan. Bahaya. Ora ahline njaluk penggehan. Burung diresmekno wis ambruk, ana ora? Ya gara-gara kiyaine njaluk jatah. Luwih rusakne bupatine njaluk jatah khutbah. Luar wis. Wis ora sah sisan. Sak ngimamine. Fatihah salah. Ayo wis bar. Mulane Mbah Yai niku sangat teliti. Ulama dan umara harus sama-sama kerja. Nah, nek sama-sama kerja sesuai bidang masing-masing. Alhamdulillah ibu bapak wali santri panjenengan bungah sing ageng disyukuri sing ageng lek putra-putrane putrine sampun do hafal Quran. Termasuk mensyukuri nek tok omah aja dikongkan-kongkon. Nggih. Aja ngene nang, aku mondokno kowe ngasih khatam iku entek sapi 7. Iki wayahe kowe ngijoli. Aja ngono. Nang, angger bapak ijazah sehat, kowe gak usah nyekel pengkian. Ora usah melu matun, ora usah melu ngedos. Tak golekne wong kerja. Ning kowe cekel Qur'an. Mergo dawuh Mbah Yai, wong kapan wis dikei Quran ku mbugahene ya karo Quran. Nggih. Bahasane wong kuno Quran niku kowe ra ndek beras mbok kebuk ya metu berase. Nggih. Mbok kebuk metu duwite, tapi aja mbok kebuk tok ora mbok waca. Nggih. Dadi kebuk ku maknane dirumati. Nggih, ora mungkin uang dititipi kalamullah dijarno Allah, orang mungkin. Termasuk istimewane priyantun sing sregep maca Quran iku engko diparingi sedurunge sing do njaluk diparingi. Nggih, dadi nek ana apa-apa dijipukno sik, dipatingno. Engko wayahe ngedum wis entuk dhisik. Sing do njaluk urung dikeki, sing ora njaluk wis disiapno. Niku tiyang sing tekun deres napa Al-Qur'an. Lah pramila kula nderek pesen dhateng ingkang sampun khotimah niki mangke saged dipun cekeli sing kenceng. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'idhah. Mau'idhah niku kalih. Natek somit. Pitutur sing metu suwantene napa Quran. Onten mau'idhah sing boten ngangge swara napa kematian. Kematian mengakhiri hidup. Tapi kematian bukan akhir dari kehidupan. Kematian justru awal dari kehidupan yang hakiki. Kematian menutup semua kejelekan. Tapi kematian akan membuka semua kejelekan. Kematian memberhentikan semua kebaikan, tapi kematian akan menindaklanjuti semua kebaikan. Karena hakikatul hayat iku hayat ba'dal maut. Iku hakikatul hayat. Diwestani hakiki nek nikmat ngasek boten saged iso dibayangno nikmate. Nek rekaos boten saged dibayangno rekasane. Niku al hayat ba'dal mamat. Kehidupan setelah nopo kematian. Nah, ini Imam Ghazali dawuh an-nasu kulluhum niyamun wa idza matu intabahu.
Sedaya manusa wis ta, sedaya maneh ra ono sing kelewat. Minal anbiya ngesek umat sing paling asor sekalipun. Mulai wong sing cerdas ngesek sing bodho, mulai wong sing sugih ngantos sing melarat, mulai lanang ngantos wedok, mulai sepuh ngantos enom, kabeh annasu kulluhum niyamun. Niki nembe do tilem, kula jenengan niki do tilem. Terus do ngipi, ana sing ngipi ngapal Quran, wonten sing ngipi mulang, wonten sing ngipi maling, wonten sing ngipi korupsi, wonten sing ngipi dadi presiden. Wah, setiap lunga dikawal, angger mlaku digelarno karpet merah. Wa idza matu intabahu. Mangke nek wis sedo nembe do nglilir. Wong ngipi kok nglilir mesti kaget. Mergo alam nyata jauh beda dengan alam mimpi. Dawe Mbah Yai, "Cung nek kowe tiba enak uripmu, aja metu sombongmu, wong kowe lagi ngipi." Ngipi numpak mobil, mobile Lexus. Bareng lilir pas angin lisus. Korak karetok dindi. Alam mimpi beda jauh dengan alam nyata. Mulane wa idza matu intabahu. Kapan nglilir mesti kaget. Nglilire manusa mati. Mergo mati menampakkan sesuai keadaan yang semestinya. Lah nek ngipi niku dereng dadi tolak ukur, wong jenenge ngipi. Ana wong melarat ngipi dadi jeragan saged. Onten wong mulya ngipi dadi pembantu. Ana pembantu ngipi dadi jeragan. Apa engko nek wis nglilir ijeh jeragan? Mesti kaget lho. Aku mau dikawal wong ngalor ngidul nek bareng nglilir nek ngarepku ijeh pacul, ijeh topi. Caping koprak, ngira mangane ijeh sego tok ambek uyah. Lah aku mau nok endi aku mau ngipi arek. Lah kehidupan iki mimpi. Panjenengan ngipi, kula ngipi. Ngipi niku mboten saged dadi tolak ukur, ning biasane tiyang ngipi ku sesuai kebiasaan sehari-hari nggih. Wong sing mbugene macul iku biasane ngipine nggih panci ring sawah. Wong sing biasane mbugae teng kantor ngipine nggih teng kantor. Mulane mboten dados tolak ukur ning sebagai tanda. Wa idza matu intabahu. Dados muga-muga mangke kula jenengan mulai ngipi sak nglilire saya terus. Allahumma amin. Ngipine ndres Quran, sedane yo ndres Quran. Kula nembe dikirimi TikTok ta Facebook mau adzan asyhadu an la ilaha illallah, terakhir langsung dawah sedo. Wih, Masya Allah. Wis mangkana akhiru kalami la ilaha illallah libar napa adzan. Mongko adzan niku wae wis ngamal sing gedene ra karuan. Lipungkasane urip, lipas terakhir la ilaha illallah. Bantere kaya ngono cetha. Nggih, ora kok irih-irih mboten. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum, murni sangka pangeranmu. Al-Qur'an murni saking Allah, Rasulullah nggih murni saking Allah. Ngasek wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nuwun sewu. Nek nataka mawon minallah, napa melih fa'ala. Langkung berat endi tumindak kalih ngendikan? Langkung berat pundi?
langkung berat tumindak. Lah nek dawuhe murni sangka Allah napa malih tumindake. Karena tumindak akan lebih berat nilainya. Terus wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa ma fa'ala ya anil hawa in huwa illa wahyun. Terus tumindake ngendikane sedaya nggih murni saking Allah. Kenging napa diparingi minallah. Niki jauh-jauh bahasane tiyang samangke kangge mengantisipasi aja ngesek ana wong kafir duwe anggapan Kanjeng Nabi iku ngendikan tumindak teka karepe dhewe. Ini diparingi minallah. Ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Lho wis cetha min rabbikum ije diparingi bukti langsung konkret napa Kanjeng Nabi mboten saged nulis mboten saged maca lho kurang apane dalil kok ngasih tumpuk pira niku nulis mboten saged maca mboten saged mboten saged nulis mboten saged maca niku nek liyane Kanjeng Nabi sifat ino. Nggih. Jenengan oleh anake ditakokno wong lanang ra iso maca, ra iso nulis. Upama jenengan oleh anake jenengan moh. Moh amak aku ora iso maca, ora iso nulis kok tak jaring matahari plongak-plongok. Dak ngerti apa-apa. Mesti izin. Tapi aneh layak tubuh wala yakra'u dados sifat sempurnane Kanjeng Nabi napa kanggo mbuktekno ja'atkum mau'izatun mir rabbikum. Jadi murni sangka Allah mboten enten sing katutan sangka kekajengane Kanjeng Nabi piyambak ben cetha didamel ora iso maca ora iso napa nulis ngantos gadah sifat sing masyhur Kanjeng Nabi napa sifate ummi ummiyun niku dak iso maca dak iso nulis ning nuwun sewu mboten namung niku ummiyun niku isine sekawan nggih kenging napa diparingi sifat sing ana yak nisbate ummi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. Ummi niku setunggal. Dak iso maca, dak iso nulis. Nomor kalih lahire teng Ummul Qura. Ummul Qura ku induke negara sak ngalam donya. Pundi? Makkah. Nomor 3 diparingi Ummul Kitab. Ummul Kitab niku napa Al-Fatihah. Nomor sekawan diparingi ngertos apa sing nok nggone Ummul Kitab sing maknane Lauhil Mahfuz. Jadi sing teng Lauhil Mahfuz apa iku Kanjeng Nabi ngertos kabeh. Eno Kang Uli yang gedhek-gedhekno. Lho. Wong Lauhil Mahfuz iku mawon tercipta dari Nur Muhammad kok. Ora paham ya ora mungkin to. Terciptanya Lauhil Mahfuz niku saking Nur Muhammad. Mulane nika wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami lho. Termasuk lomone Kanjeng Nabi ra iso ditandingi mergo donya akhirat niki diciptano sangka nure Kanjeng Nabi. Hapiye eling nandingi. Wong swarga donya mas-masan saanane kabeh iki percikan saking nure Kanjeng Nabi. Wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami. Dan dari sebagian ilmumu yaitu ilmu yang ditulis oleh qalam dan yang tertulis di Lauhil Mahfuz. Niki mulane diparingi gelar napa
ummi. Jadi ummi niku mboten sebatas buta huruf ngono tok mboten. Niku satu di antara 4 niku. Terus ummi buta huruf. Ummi lahire teng Ummul Qura. Ummi mergo diparingi Ummul Kitab. Sing ngasek umate melu ngrasakno Ummul Kitab niki. Surat Fatihah. Diparingi apa julukan ummi mergo paham sing nok nggone Lauhil Mahfuz. Ja'atkum mau'izatum mir rabbikum murni sangka pangeranmu wasyifaun lan tombo kang banget agunge banget sempurnane lima marang kabeh penyakit fisuduri sing no ati. Nuwun sewu Kanjeng Nabi niku syifa boten namung 5 fisudur. Syifa sing hisi yo nggih, syifa sing maknawi nggih nggih. Syifa hisi kuatah priyantun sing sakit diusap Kanjeng Nabi seketika waras. Wonten tiyang dereng paham nek niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pas melampah mergo teng daleme Sayyidina Ali wonten Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sayyid Hasan Husain. Siti Fatimah matur, Rama niki sedaya sampun 3 dinten dereng dahar. Nggih, nek sing rawuh iki ana sing tahu. Ngajong tak paringi hadiah sak njaluke. 3 dina ora mangan. Sing ora tirakat lho. Nek tirakat untuk kanggone gurune 3 dina ora oleh mangan, nggih ana mestine. Sing ngasek dak ana sing dipangan ngasek 3 dina. Nek wonten sing ngacong, niki mangke tak paringi hadiah. Hadiah mobil sing jemput kula mau. Mangke sampean pek. Mangke yaine tak ijolane sing anyar. 3 dinten. Kanjeng Nabi nyawang Sayyidina Ali tesih kiat. Nyawang Siti Fatimah kiat. Bareng nyawang Sayyid Husain nangis Kanjeng Nabi niku. Melampah. Bareng melampah wonten tiyang nimba. Enten nimba nggih. Aku lah gelem nimbakno ning opahe ya. Angger sak timba kurma 3. Ya. Sak timba kurma 1. Nggih. Ya, aku timbakno nggih. Nabi nimba entuk 1, entuk kurma 1 didarien. Nimba malih, nimba malih, nimba malih. Ping pinten ngoten. Terus diopahi. Matur nuwun ya. Ning sing terakhir timba icul. Kecemplung sumur. Lho iki sing duwe timba ngamuk. Lho, timbane mbok cemplungno langsung ditampar Kanjeng Nabi. Puak ngoten. Kanjeng Nabi niku mesem mawon. Lho ngono kok nampar wong. Ya timba mbok cemplungno larang iki regane. Nek sampean mikir timba murah saiki ora ana timba kira. Timba zaman semono ya padha karo sampean sanyone kecemplung sumur. Ya. Bar ditampar, lho ngono kok ngamuk. Lah mbok kon jipuk leh tak jipukno. Jipukno ra masam cethekno. Lho nek mbok kon jipuk tak jipukno. Akhire jipuk. Diraga Kanjeng Nabi ngeten. Iki dak timba. Baru diparingno. Kanjeng Nabi pamit mulih. Kanjeng Nabi mulih wong iki mikir, ikmu sapa? Sing tak keplak ikmu sapa? Lho wong astane ya cekak, sumure jeru, kok anggere digogoni kecekel. Iku sumure sing mengkeret, tangane sing modot. Ning bar ditampar, plek. Kanjeng Nabi kondur, orang ini mikir, wong iki iku sapa iku? Iku nek ancen Muhammad, aku ndak bakal bejo. Tangan iki diketok piyambak. Tangan diketok piyambak, tel. Guweteh metu semaput gembletak nang pinggir sumur. Wonten wong liya mundhut toya digebyuri sadar. Terus aku petokno Muhammad, aku petokno Muhammad, aku petokno Muhammad. Diterno dugi daleme Sayyidina Ali.
Terus gembor-gembor, Muhammad, Muhammad, aku njaluk maaf. Siti Fatimah medal, ana apa nduk? Wonten tiyang ngucali jenengan tangane potol. Kanjeng Nabi miyos, oh iki sing bar ngeplak aku. Lah nek sampean terus mbok apakno? Tangane potol, tangan sing potol digawa. Iku nek aku tangane sing potol tak jaluk terus tak tapukno raine terus. Kuwe bar ngeplak aku are. Nggih. Ana apa? Tanganku potol Muhammad. Agene tak potol dhewe mergo aku bar ngeplak kowe. Dicekel Kanjeng Nabi, ditemplekno, diusap-sret balik utuh. Syifaun napa mboten? Syifa hissi. Sing paling istimewa wa syifaul lima fis syudur. Wis ta. Wong medhita kaya apa nek gelem maca sejarah Kanjeng Nabi, lamun ora spontan, mbah nek eling maca wis genep ping 7 mbah ping pira, mangke badhe medal sifat lomane. Wong sing brangasana kaya apa, angger wis kepethuk Kanjeng Nabi, maca sejarah Kanjeng Nabi mangke akan berkurang. Cerita ngoten niku pirang-pirang. Wa syifaun lima fisudur. Kenging napa difokusno lima fisudur mergo angger sudure waras, liyane waras. Mergo kabeh ngenteni napa? Hati. Wa syifaul lima fisudur wa hudaw wa rahmatul lil mukminin. Eten iki nek diurut cara Mbah Yai. Rahmat tiba mburi diawali mauidhah. Jadi wong iso paham asale di mauidhahi. Mulane Kanjeng Nabi rawuh teng donya iku tugase loro, mauidhah kali uswah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mauidhatil hasanati wajadilhum. Hum niki sing dak reti. Dipun mauidhahi. Nek sing wis reti ampun di mauidhahi. Mulane iki jane kula diarani mauidhah ku ya ora ana gunane mung dikandani wis reti kabeh. Nggih ra. Jangankan mauidhah, kula mulang nang masjid ku rumangsaku ya serapatek. Serapatek ana gunane. Tapi wong mulang iku wajib re, wis rapatek ana gunane lah sing dilampahi. Mergo terkadang ana wong mituturi nok kene sing sadar nok Jakarta, Allah buka ngoten niku iso. Jadi mboten kenging kula jenengan terus putus asa, wong sing tak ulang ya wis iso kabeh. Oh. Sing nok Jakarta, sing nok Kalimantan kathah sing durung iso. Berkahe ikhlase kula jenengan ling mulang nok Kudus, Allah buka sing nok Kalimantan saged. Nggih. Lah saiki sampean angen-angen ngendi jenenge Jerman iki ujug-ujug akeh wong masuk Islam. Iki nangise sapa sing ndadekno Allah buka kono. Wong Islam ra tekono. Nggih. Kula kadang ngeten mikir iku, iya aku ngaji iki yo piye, ra ngaji yo piye. Kula maca kitab bab wudu sing teko ngaji wis wudu kabeh. Sing ra iso wudu ra mangkat. Tak tutukno bab salat, sing ngaji nggih pun salat kabeh. Sing dak salat ya ora ngaji. Luweh kula ora patek percaya nek ling ngaji jeh manfaat iku bareng maca bab zakat. Sing ngaji melarat kabeh. Iki jane ora usah di ngajeni, didumi duit ya gathok ngira. Sing sugih-sugih mulang ya genah. Mulang karo ngedum duit. Wes tak sabari, tambah kula ring rapatek mantep iku bab nikah tak waca. Kitabun nikah. Sing ngaji umur swidak 70. Iki malah tok ngomah umat. Lho ki mau apa Pak kok umat? Iki mau bab nikah, Mak. Kula durung tahu tumun Joko Prawan ngaji bab nikah.
Masya Allah, iku dong ilmu muspro ora karu-karuan. Nggih napa mboten? Iku ngaji, apa meneh pengajian. Wong pengajian niku sing penting lucu saiki niku. Nggih napa mboten? Angger ra lucu terus do mulai. Lah apa mulai? Ora lucu. Mulai ditakoni piye mau ngajine? Wes pokoke lucune neni ngono tok. Elinge ya mau iku tok. Nggih. Mulane nek ahlul Quran niki mboten temenanan diteres sing cok nekaaken sir niku sing dak ketok tapi ana iku sing nekaaken sir. Kula contohaken nggih Mbah Qadir, Mbah Arwani, Mbah Hisham. Sampan nate tumun Mbah Hisham Mauidhah Hasanah. Jenengan nate tumun Mbah Arwani Mauidhah Hasanah. Tapi kabeh murid-muridipun terlindungi. Manahe niku. Wasyifaul lima fi sudur. Tawadu'e niru Mbah Qadir, niru Mbah Hisham, niru Mbah Arwani, sabare, ikhlase, nggih, khusyuke, wis ta. Iki uswah. Kekuatan uswah. Mulane Kanjeng Nabi ora mau idza tok, ya wonten napa? Uswah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Niki sing ora ketok tapi manfaatnya gede. Terus adik-adik ingkang dosami hafidz Quran. Lampun jam setunggal ya. Tunggal welas. Mulane rasane kok geger pun krasa niki. Mbon do kesel napa dereng? Sami napa melih kula. Nggih, niki sing terakhir mawon. Wa syifaa'ul lima fis sudur. Mangke nek wis tekan sudur engko hasil burine wahudan. Nek wis wahudan mesti nampa rahmat wa rahmatun ning melai mauidhatun syifaa'un lima fis sudur hidayah hudan rahmatun iku sing iso nampa lil mukminin. Wong-wong sing engko bakale dadi wong mukmin iku sing dikei buka atine dening Allah Subhanahu wa taala. Ora ana wong galak ngungkuli sahabat Umar sedurunge masuk Islam. Bakdane masuk Islam ora ana wong sayang ngungkuli sahabat Umar. Nanti sahabat Umar nanti ngendikan alhamdulillah alladzi mala'a quluba ummati bihaibati wa mala'a qalbi birahmati ilaihim. Segala puji bagi Allah yang telah memenuhi hatinya umatku dengan rasa hibah takut kepada saya dan memenuhi hatiku dengan kasih sayang terhadap umatku. Iku badane masuk Islam. Itu ora ana wong galak kaya sahabat Umar. Lah ngilangno watak mboten enten Pak, wong iso. Nek ana wong muni wateke saiki wis tak robah, aja percaya. Kepara nek ana muni ngene, aku saiki wis iso mindah gunung, iku perlu mbok percaya ijeh maksud ijeh mungkin. Tapi nek ana muni merubah watek, aja percaya. Lah Kanjeng Nabi ku watek mboten dirubah, tapi diarahno. Sing galak ben galak. Watek kok mbok rubah mboten badhe saged. Sahabat Umar galak ben galak, tapi sing digalaki ganti. Ndek inganane Kanjeng Nabi sak sahabate, wamungi sahabat Umar bareng wis masuk Islam, sing digalaki genten Abu Jahal sak kancane. Ben galak lelah. Ning sasarane sing dirubah. Jenengan ngrubah wong medhit dadi lomo ora iso, Pak. Ning sasarane robah iso. Wong sing medhit iku bisane medhite renggone barang sing elek. Nggih. Ndek urung sadar, wah ditarik muludan 1000 ra metu, 1000 rupiah padahal. 1000 muludan 1000 boeman. Kowe karuan nek dangdutan tak ongkosi aku urun 50 juta.
Medite kasek kaya ngono. Ya saiki dirubah medite sasarane dialihno. Piye supaya wong iki nek ana dangdutan ora urun, tapi nek ana mulu dan urun berah. Iki sasarane sing dirubah. Lah Kanjeng Nabi ki ngono. Sing medhit ya ajek medhit, sing lomo ajek lomo ning masrafe sing dipun gantos. Niki watek, dadi watek mboten saged dirubah. Nek watuk wahing iso waras kira, nek watek ora iso waras. Warase watek nek wis diparani malaikat Israil. Lah watek iku apik nggawa manfaat, watek elek nggawa madharat. Piye supaya watek elek ora nggawa madharat? Masrafe sing dipindah. Sedaya adik-adik ingkang sami hafid Al-Qur'an, panjenengan dibekali Allah lewat kepeduliane bapak ibune jenengan, disyukuri sing kathah lewat para asatid utaminipun Agus Abdul Basit Al-Habib, jenengan syukuri sing kathah. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Wong sing dak reti matur nuwun ring manusa dak bakal iso syukur nang Gusti Allah. Pertama sedurunge sampean kenal sapa ae bapak ibu panjenengan. Kula nate nerangno. Kula nek di salaman tanganku dicucup wong niku ora patek percaya kok. Lah paling ngapusi aku ngono. Ha wong bapak ibune ora tau dicucup kok kula dicucup. Aku ku tau duwe jasa apa karo sampean kok nyucup aku. Nggih. Lah bapak ibu sik iku ora cucupi sing asik temenan. Nek kepengin nyucup wong liya. Lah kula niku jasa teng sapa dereng nate are. Lah do nyucup dadi kula nek dicucup ya sanget tantong eleh paling mbak apusi aku. Bar tak terangno ngene niku kula mulih ra nong nyucup. Berarti bener mau leng nyucup ngapusi. Mbah iki engko. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, mugi-mugi setunggal ayat niku wau estu pertama liwat mauidhah pikantuk syifa beto napa? Hidayah beto rahmah. Kapan wis rahmat mandap tenggene tiyang mukmin niku lho hasile perjuangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekaten ingkang saged dalem aturaken kirang langkungipun nyuwun maaf. Dongane kula nyuwun Mbah Yai mriki. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.